matur sembah nuwun. Heeh. Istiadat rumah saya gantosan kang pesen wonten mriki ibu-ibu lagune. Ye. Di pamundutan saking keluarga besar batik wonten pamer bojo. Monggo. Oh, oh. Iya, iya, iya. Sak Jose ABS Audio foto dijatuh tipine mong duwe gawe gambare bening harganya miring Sak Jose Sak Jose
Hadir. Sak kendang-kendangnya yo LKD kae. Yo, masih bareng cengkir ramah. ABS Audio Sak Jose. Trafoto Cicanto. Timine wong duwe gawe. Gambare bener kaya miring. Yang mati
wonten lintang asmara. Asmara. Siap Pak RT Gareng. Blanca no bomba you my dream.